Ngastinapura. Lah niki rak critane jenengan cerita dagelan sak geleme. Ngastinapura kok diplesetke. Tuban ora tau ndelok TikTok sampean kok. Ngastinapura. Ngastinapura. Ning ewondene wong jenenge Jodo Pati wis ginaris takdir karo ngersanipun Gusti Allah. Ngono. Menu Awas, hey! Ah, hey! Hey! Ho, ha, hey! Hey, ho, ha, hey! Awas, hey! Hiya! Hey, hey, ah! Hey! Hey! Hey, ho, ha! Hey, ho, ha, hey! Hey, ho, ha, hey, ah, hey! Awas! Awas! Ya! Hey, ah, hey! Hey, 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 ah! Hey, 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 ah! Ah! Hey, ah! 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 Hey! As! Ah! Hey! Et! Ah! Et! Ah! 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 Hey! Awas! Awas! Yo! Ah! Lo! Hey! Ah! Hey! Ah! Ah! Hey! Ah! Hey! Ah! Hey! Ah! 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 Hey! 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 Ah! Chết! Ôi!
Rajamala rene Rajamala. Duh. Ah. Duh. Endi jago saka negara Wirata? Lho nggih. Kula aturi nenggo sekedhap. Jago saka Wirata? Lho nggih. Nembe melampah kaya ngapa jali. Kincaka rupa kepengin ngerti kaya ngapa diapure jago saka negara Wirata. Kowe iki aja ngremehke medun. Rekata Dian Bratasena kampuh poleng Bang Bintulu adi sarira ngamula dumangka dek wak simbahar jaja yen ngandika kumalegar kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindhu yen lumaris. Seta Buminjaya. Lho nggih. Kula wonten dawuh paman Patih Kincaka Rupa animbali kula pun seta. Jagone wong Wirata mburimu kuwi. Get-geti wong. Nggih. Lakar kasinggihan ingkang wonten wingking kula menika. Sapa jenenge jago saka negara Wirata? Naminipun Jagal Abilawa. Jagal Abilawa lakar kasinggihan paman. Piye? Kira-kira piye? Lah sumangga. Nderek kersanipun paman Kincaka Rupa. Rajamala. Piye Kakang? Kakang Kincaka Rupa. Kuwi musuhmu sing ana mburi kuwi. Jenenge Jagal Abilawa. Ya. Lakon tak kemah-kemah sing dadi balunge Kakang. Aja sumbar mengko mundhak aber. Ngestokke dawuh Kakang. Seta, kula wonten dawuh. Dina sak mengko mara gage gatekna Seta. Tontonan adon-adon jago manungsa iki kiblat papat 5 pancer wis padha hanyekseni. Kaya ngapa to gayenge, kaya ngapa to regenge, kaya ngapa to ramene. Wujude adon-adon jago manungsa. Mula iki yen ora ditotoi ora gayeng Seta. Lho, lajeng kersanipun paman Kincaka kadosa pundi? Totoane dipolke pisan. Karuan lek entek-entekan. Nggih. Lajeng totoanipun menapa paman Kincaka? Bur manuk. Tegesipun bur manuk menika
yen nganti jagone wong Wirata sapa jenenge Jagal Abilawa. Jagal Abilawa. Yen to nganti Jagal Abilawa iki mengko mati ana palagan, bapakmu Matswapati kudu lunga ngadeg tanpa nggawa bondo saka negara Wirata. Kosok baline yen to nganti si Raja Mala jagoku sing mudyar ora mung bumi kepatian, guluku tak udoke. Piye Balawa? Iki tatawane negara Balawa. Iki dudu adon-adon jago lumrah, ning iki adon-adon jago manungsa. Kira-kira Balawa wani apa ora? Wani. Piye? Nggih. Piye aja plentas-plentus kowe? Nggih. Kula wantun. Wani. Wani yo tak gieceke ndase Raja Mala. Ya Bilawa ya. Sabar sawetara ya. Piye kowe wani tenan? Wantun. Yen pancen kowe wani tenan, tatawane Burmana aja mung mandhek ana ing pangucap nanging kudu disekseni hitam di atas putih. Wis tak cepake layang kanggo paseksen Burmana iki. Nuwun inggih ngestakaken dawuh. Iki wis ana jenengku Raden Kincakarupha SSN. Yo, tanda tangan. Nggih. Seto esos. Nggih. Kurang marem nek nggur tanda tangan kudu diwenehi stempel. Mudhi. Arep ben kuat karep ben bakoh apa-apa kuwi kudu disestempeli, ngono. Nuwun nggih ngestakaken dawuh. Wis sampun. Yen wis jagomu unggahno panggung, unggahno blabar kawat janget jencang supaya ditindake ngabotowan adon-adon jago manungsa ing Ripalungguhan. Saiki lho niki ngestakaken dawuh. Ditindakaken sakniki. Piye? Menapa dipun tindakaken sakniki? Sesuk wis ning Kampung Baru. Nggih. Saiki ditindakake. Nggih, ngestakaken dawuh. Ayo bila tak iring ana ing blabar kawat janget cinencang cah bagus. Sigara tantut umregut ngembat matang rabasa mungsuh. Tangkap cocok antaran bau sayekti tengoleno prapeng mampus sirna madyaning palugon. Hingga tindak Raja Mala ya Kakang.
ridu mawur mangawawur-wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butula war panjriting turangga hesti menyang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja lalayu sepit Cakal Abilowo Mara diage mumpung durung kebacut kowe njaluk ngapura karo Raja Mala kowe tanding karo aku padha karo soroh nyawa jalaran Raja Mala wong sekti mandraguna wong prawira jayeng ngayuda tinatah mendat jinara menter pinaku bendal binedil njundil Eman-eman kowe isih nom. Isih dawa jangkahmu kowe nandingi aku ora gondro sepira wae. Mumpung isih kena dipetung kowe ngaku kalah ning aku. Gek kowe mulya tak sangoni pira butuhmu mula rasa dadak kesuwen kowe teluka karo aku merga ana paribasan cangkemmu meneng luwih dhisik. Ana blabar kawat janget sinencang dudu papane wong nyang-nyangan anane wani apa ora urip apa mati mula kang saka kuwi Jagal Abilowo ora bakal gigrik mulune slombo tanding kelawan diapur muka edan yen ngono kowe wani karo Raja Mala apamu sing tak wedeni cacing wae didak molet apa meneh jalma manungsa edan-edanan opat kapito kaya buntute ula tapak angin kekejero kaya manuk branjangan ngemping loro hanggen cahpati merangi tatal ngrajawu kelakon geget siung pengapit bialiaran ganjur pecah dasmu
Bilawa. Kowe aja mati Bilawa. Iki tataane negara. Kowe tangiya Bilawa. Kowe tangiya iki tataane negara. Ngombe. Oh iya. Yaene wedange dalange rung metu. Iki sik. Maju meneh Bilawa, dongakno aku. Ya, tak dongakne saka kadohan Bilawa. Ya. Khususon jagal Abilawa Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Ayo. Nih, jagone wong Wirata. Lagi sak banyon ngeblak. Ayo. Kaya ngopo? Tandingono kasektene Raja Mala. Wah! Tangi yo. Ayo tangiyo kowe. Cah tinampuh kok dilawan. Ndrebabah depane lemah risang Raja Mala. Aku tah ludira prayitna ingkang raka nuninggih Raden Kincakarupa giya mrentah mring Wadyabala ing kepatihan sigra kadabyang-dabyang kuwandane risang Raden Raja Mala tumuli kacemplungake mapan ana ing sendang penguripan ya sendang Matahari urip maneh yen Raja Mala kaya wuwu saking nindra. Hey. Yo. Potong.
Yo dihitungi. 1 loro 3 Ayo. Gotong neh, yo. Kotak-kotak jujuk. Yo, dihitungi. 1 loro 3 Edan-edanan. Tek elok men kae jago saka kepatian. Genah wis mati sek lho, dicemplungne sendang kok iso urip meneh. Jan wis mati lemes-mes lho. Dicemplungne maklub kok urip meneh. Nek ngene terus ngiko iso lho wayangan bar jam 7 isuk iso iki. Yah, kok ya. Semar ora kurang akal. Tak goleke jago karep ben enggak rampung perkara iki. Protaruna hangutiya sampe skara mongkasa kuning sumati marsudi ekaro nang ake gunane bisante sampodo langit
Rotaruna Rutiya sanes karama kasatune kumati marsudi ekaro kakake gunane bisane sangkota enek opo Kiai metuki marang aku Kedi Wrihatnala Ndara Kedi Wrihatnala sampeyan tek ora tanggap ing swasana lho adon-adon jago sing maju kakang sampeyan nggih menika Jagal Abilawa musuh tanding kelawan si Rajamala Rajamala mati cemplunge sendang urip maneh. Rajamala mati cemplunge sendang urip maneh. Niku sampun marambah makaping-kaping. Niki nek mboten sampeyan tulungi ora bakal rampung perkarane, Den. Apa entuk tulung tinulung Kiai? Tulung tinulung secara sesideman, ngoten. Lah banjur caraku mbantu kepiye Kiai? Ngaten. Sampeyan dhisik tau duwe pusaka peparing saking Bathara Brahma sing jenenge Panah Kiai Brahma Warastra. Panah Kiai Brahma Warastra. Nggih, niku gunane nggih sakniki. Panah Kiai Brahma Warastra sampeyan lepasne saking mriki. Panahe sampeyan ner wonten sendang penguripan Sendang Watari. Ing mriku mangke Sendang Watari bakale aber. Yen Rajamala dicemplungke mriku Rajamala mboten badhe urip malih ning malah bakale mati kobong dadi awu. Mundur ki enggal tak tindakake perkara iki Kiai. Kentekan nakal kowe Balawa. Kowe mesti ora kewagang kentekan nalarmu musuh tanding karo Rajamala. Ayo ketokno kaprawiran lan kadigdayanmu. Ngejak 7 dina 7 beyak ladeni kowe. Wah! Hei. Ya. Kotak-kotaknya duduk. Lauta kaya mangkono noyah nayuh Baskara titi mangsa. Budidayane manungsa tan kuwu bedah garise kang kawasa. Risang Rajamala wis tumeka wahyaning mangsa kala. Pinesti janji tan kena den uncati. Sendang Watari ingkang sampun cinemplungan panah Brahma Warastra. Mubal babal dadi geni kocap.
kunarpane Dyan Rajamala ingkang den cemplungake Sendhang Watari gobong lebur dadi glepung. Obong. Cemplungke. Hei! Wah! Mati aku yo! Oh! Rajamala. Aduh. Abrabak suruh kabrahan nanggeget waja mlintir gumbala. Sugal wijiling sabdo. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Oh adikku Yayi Rajamala. Adikku sing banget tak tresnani lah kok gugur lebur madyaning Sendhang Watari. Hei Jagala Bilawa. Jagone mati botohe sing belani bangsat elek. Ya, Bilawa aja mlayu. Amuk Suramrata Jayamrata direbuten aku. Hei Bilawa, aja mlayu iki tandhi ana botohe. Jagone mati botohe melani. 1000 bareng maju 100 bareng ambrus. Ayo aja mek mateni Rajamala. Kincaka tandhi ana. Ketokno kaprawirana kadikdayanmu. Sapa no iki no? Sapa iki? Anek wong nek cantik ram. Piyuh wiwit pucuk rambut nganti tekan jempol sikil babar pisan ora ana getek cacate. He. Sapa jenengmu Cahayu, cah manis? Inggih Raden. Menapa Maduka lali, menapa Maduka pangling kalian kula? Kula nate ketemu kalian jengandika Raden. Loh, ketemu ana ngendi? Wonten Keputren Negari Wirata. Kowe sapa? Kula abdine Dewi Utari. Abdine Utari nuwun inggih. Jenengmu? Nami kula pun Niken Salindri. Yan mek simpak lekoh gombalamoh Mas aku. Perkara Rajamala mati yo bene. Sing penting aku iso pethuk karo dirimu, no? Kowe kuwi disawang saka kadowan pantes disawang saka cedhak ya demes. Wiwit pucuk rambut nganti jempol sikil babar pisan ndak enek getek cacate.
Rambut ngembang bakung marake ati bingung, meripat damar kanginan nuwuhke rasa kasmaran, lambene manggis karengat yen pinuju mesem mangu jiwat, payudara wewek ning kathok marake sesek. Lah iki, nyapa to ngono kuwi aku gedhing, aku ngono kuwi aku gedhing. Wis, ora usah dadak tedeng aling-aling tedeng. Ora aling-aling tedeng. Omahmu ngendi, Nduk? Pripun? Omahmu ngendi? Kandangan. Lho. Kowe njaluk apa? Matun ora njaluk tumruning lintang lan rembulan, mesti biakale tak turuti. Wis, saiki ning kene sing enak aku karo kowe. Ayo, kowe arep ngopo? Saiki milih, pilihane nggur loro. Kowe melu aku apa aku melu kowe? Wis, pilihan. Piye? Pilihane mek loro. Kowe melu aku apa aku melu kowe? Nganyo sami mawon ngaten niku ora. Kowe dadi bojoku ya. Dadi bojone Patih Kincakarapa. Kowe bakal tak mulyake, ora bakal tiba ning parang curi, ning bakal tumiba aning kasur babut. Mengke riyen to mengke riyen. Mboten kok ateges kula menika nolak utawi nampik panglamar paduka. Ya, nanging nyuwun sewu. Piye? Kula menika sampun gadah pasangan, kula menika sampun gadah garwa. Bojomu? Nggih. Bojomu? Bojo kula sanes jalma menungso. Loh, kok ora jalma menungso? Bojo kula nuwun inggih menika wujudipun gandarwa. Wong ayune menik-menik kaya ngene kok duwe bojo genderuwo lho. Lho aja ngenyek genderuwo ki malah iso suwi ngono. Apane nek omong-omongan ki lho. Mangsaku kok. Dadi bojoku ya. Angsal ning paduka nembung riyin. Nembung? Nggih. Nembung nang ndi? Nembung dateng garwa kula. Bojomu mapane nang ndi? Wong genderuwo kok. Mapan wonten ing pojok beteng Negari Wirata udakawis nggih 10:11 sekedap malih panjenengan pethuki mapan wonten ing pojok beteng Negari Wirata mang tembung Salindri arep dipek Kincakarapa ngaten. Jajal dililani napa mboten? Ngono tak tembung. Nggih, mang tembung mengke nek sampun panjenengan tembung kok jagal kok si genderuwo menika kok purun. Heeh. Kula siap siaga dados garwa paduka Raden Kincakarapa. Bah, cantik men. Emoh aja sik to. Emoh aja sik to kok njowal-njawil urung-urung kok njowal-njawil lho. Ra kuat aku, Nduk. Aku ra kuat ngono lho. Mengke mawon nek pun kula jenengan pek bojo, ibarat sekul mungguing rampadan pinuluka sak wanci-wanci kula ndederek. Ya, yen pancen kaya mengkono tak tembunge sedelok maneh ana pojok beteng Negara Wirata. Inggih, Raden. Ngapa to ngono ora usah njowal-njawil. Emoh aku gedhing, aku siin ngono kuwi. Cah wedok modele rada nolak-nolak, rada wegah-wegah ngono mangsamu aku apa nyerah ngono. Beuh malah kaya dijengkrak-jengkrakno aku. Sedelo meneh. Pojok beteng Negara Wirata. Wetukane bojone Salindri sing jarene wujude genderuwo. Melayu ana apa Salindri? Aku tulung ana Bilawa aku digodak-godak. Sing ngoyak-ngoyak kowe sapa? Ngakune jenenge Raden Kincakarapa pepatih ana ing Negara Wirata. Lah ngopo kok ngoyak-ngoyak kowe? Raden Kincakarapa duwe rasa, duwe tresna karo aku. Kamangka aku ora ngimbangi rasane Raden Kincakarapa, aku dioyak-oyak. Dipeksa kon dadi bojone, ya ampun nek nyawang aku kon dhuwur mengisor, munggah medun bareng tekan dada mandeg suwi ngono.
Yo mripate karo dikiyer-kiyerne irunge dipitet no lambene dicokot ngisor no. Aku gila, aku gila. Lanjur piye? Aku ngaku nek aku duwe bojo gendruwo. Sapa kuwi? Tak pakakne kowe ya Bilawa. Aku kowe dadi ya gendruwo tok-tok men. Apa kuwi? Etok-etoke mapanono pojok Beteng Negara Wirata mengko nek wis nembung karo kowe gek sampurnakno Purbawasesa tak pasrahne aku. Aku kok dadi ndruwo. Wis to gelem nek ora ngono ora enggal rampung sing dadi perkarane ya patenane Kincaka Rupa. Di bojone niken. Metuwa. Wis ning mapan ning pojok Beteng Negara Wirata iki wis udakara jam meh 11:30. Ayo, tak tunggu. Bojomu tak jaluk. Aku tresna karo bojomu. Wulungna bojomu kanggo Kincaka Rupa. Loh. Jiwa mancing. Mampir
sing ndak tresnani, anakku sing ayu-ayu dhewe, sing moblong-moblong dhewe. Anakku bocah ayu Limbuk. Ana dawuhmu apa, Mak? Nimbali karo anakmu aku Limbuk. Leren sawetara ya, Nok, kanggo srana unjal ambekan lan kanggo srana ngaturake apa ta wigatine aku karo kowe marak sowan tinimbalan. Ngono ya, Mak. Nggih. Sadurungake matur kang maneka warna ya luwih dhisik anakku Limbuk. Ndak kanthi ya kuwi ngunjukake rasa puja lan puji syukur. Ngunjukake rasa puja lan puji syukur kang jero. Konjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa. Ngono ya, Mak. Iya. Sebabe apa? Sebabe aku karo kowe Limbuk isih pinaringan ya kuwi kesehatan, kenikmatan, kesehatan kang sarta kebagas warasan. Iya, muka tanpa nikmat lan berkah barokah saka pangeran aku karo kowe bisa manunggal kang sarta tunggalan ana ing adicara bengi iki lek-lekan bareng tirakatan bareng mapan ana ing kene nduk. Oh ngono ya, Mak. Iya. Lah banjur bengi iki mengeti adicara apa kok sajak leh gayeng gumarenggeng wiwit sore. Anakmu Limbuk nyadong dawuh, Mak. Iki ngene ya, Nok. Iya. Bengi iki adicarane ya kuwi tidak lain dan tidak bukan. Iya. Ya kuwi PHBN peringatan Hari Besar Nasional. Oh ngono. Agustusan bulan kemerdekaan. Oh ngono. Sing ngadani, sing gelar utawa sing ngadani ya kuwi para pepunden-pepundenku. Ngono. Para pepunden-pepundenku, para warga masyarakat ingkang lenggah mapan ana ing Dusun Tinampuh, Desa Puh Kerep, Kecamatan Rejoso, Kadipaten Nganjuk. Oh ngono ya, Mak. Pancen kaya mangkono, Nok. Dadi iki acarane PHBN Agustusan mengeti bulan kemerdekaane negarane awake dhewe, Negara Kesatuan Republik Indonesia ke-80 tahun ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono, Nok. Mula wis sak pantese, wis sak wajibe, wis sak trepe. Aku karo Limbuk ngaturake panuwun kang tanpa upama terima kasih yang sangat banyak. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan bener. Kunjuk marang sapa wae, Mak. Nun inggih punika ingkang angka setunggal nun inggih. Kula kunjukaken panuwun dumateng ingkang angka setunggal Bapak Ketua Panitia ingkang ikut andil lumadining suksesi pagelaran bengi iki. Yen ora kleru ingkang dipun pandegani dening Bapak Tarsana ngono. Sak rombongan panitia komplit. Iya, ngaturke panuwun. Bapak kami tuwa, Bapak Suwarno, Bapak Joko Boyo, Bapak Suhardi. Uga ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan kunjuk pepundenku kepala desa ingkang mau sore sambutan kang diwakili dening Ibu Puji Rahayu. Oh ngono ya, Mak. Sing wis medhar sabda paring dawuh pangandikan mau sore. Pancen bener kaya mangkono, no. Lan uga ora lali, Nduk, ora lali. Uga mengucapkan terima kasih yang sangat banyak. Untuk seluruh para warga masyarakat, para pepunden-pepundenku kang lenggah mapan ana ing Dusun Tinampuh, Desa Puh Kerep, Kecamatan Rejoso, yang sudah memberikan kepercayaan sepenuhnya kanggo awake dhewe sak kanca, kanggo paring lelipur, jernyatane awake dhewe sing ketiban sampur, gelar kelir gantung gong paring hiburan kanggo seluruh para warga masyarakat kang lenggah mapan ana ing Dusun Tinampuh kang bengi iki wis kasembadan gelar adicara ya kuwi Agustusan utawa PHBN. Nggih yung nggih ngestokake dawuh. Apa meneh jare panitia yen ku nampa dawuh mau sore
Kepara adicarane ora mung bengi iki wayangan, ora mung wayangan no. Heeh. Ning uga sok disambung ana meneh adicara jalan santai. Oh, jalan santai. Heeh. Kuwi uga masih dalam rangkaian runtutan benang merah bulan kemerdekaan mengeti PHBN warga masyarakat dusun Tinampuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Bengi iki wis kasembadan awake dhewe sak kanca sowan marak mangarsa njembarke srawung, njembarke silaturahmi karo para warga masyarakat Tinampuh ya Mak. Pancen bener kaya mangkono. Apa meneh wong gelar wayang kaya ngene iki wis sering tak aturke to, Nok? Heeh. Ngene iki sing diuntungkan ora mung pelaku senine. Oh ngono, heeh. Sing diuntungkan ora mung pelaku senine ning akeh faktor, akeh sektor sing ikut ya kuwi merasa diuntungkan oleh tergelarnya seni dan budaya, utamane pagelaran wayang kulit tuladane kaya bengi iki. Oh ngono ya Mak. Heeh. Ora mung dalang pengrawit sinden sing kecipratan rejeki, heeh. Ning panggung terop uga melu kecipratan rejeki, rezekine wong Tinampuh. Heeh, sound system uga mangkono, heeh. Durung sing padha dodolan, heeh. Kuwi kabeh yo ikut andil mengais rejeki dalam pagelaran wayang kulit. Tegese dalam pagelaran seni dan budaya, contone wayang kulit, tegese ekonomi utawa UMKM berputar yo Mak, berputar no. Iya, ekonomine iso bangkit mergo akeh sing ngerasake merasa diuntungkan dengan adanya terselenggaranya pagelaran seni dan budaya, pagelaran wayang kulit kaya sing diadani dening para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Tinampuh. Pancen bener kaya mangkono no. Nggih, ngestokke dawuh. Heeh. Aku gumun setahun jembleng serendeng kok, Nok. Gumun setahun jembleng serendeng. Iya. Gumune babakan apa, gumune perkara apa, Mak? Ning kene iki ana ing dusun Tinampuh wis suwe banget ora digelar adicara ya kuwi wayang kulit. Oh ngono. Heeh. Wis suwe banget ora nggelar kabudayan seni lan budaya utamane wayang kulit. Wis suwe banget no. Iya. Iki lagi dienekke meneh, lagi diadani meneh. Oh ngono. Heeh. Ternyatane ora tau gelar wayang kulit. Bengi iki sepisan gelar wayang kulit, antusias karo apresiasine para warga masyarakat kang lenggah ana Tinampuh luar biasa, patut diacungi jempol dua. Tepuk tangan untuk suasana pada malam hari ini. Wah ya. Iya, hebat luar biasa dusun Tinampuh, hebat luar biasa no. Iya. Idep-idepe menyelam sambil minum air awake dhewe rene golek rejeki, heeh, karo nyambung paseduluran. Tambah sedulur tambah rejeki, tambah sedulur tambah rejeki. Tembunge agama wis ngandharake, heeh. Sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi, tali paseduluran fa insyaallah bakal dijembarke rezekine, didawake sing dadi umure. Wah iya, iya ya Mak, pancen sing disuwun kaya mangkono, Apa meneh panitiane, panitia, heeh. Panitia PHBN kang lenggah ana ing dusun Tinampuh, dulur-dulurku panitia kompak wiwit sore ya Mak. Kompak seragaman. Iya, heeh. Sing wedok ya seragaman. Oh iya, heeh. Kabeh tuwa enom dadi panitia iso ketok kompak lek diseragami. Heeh, mau ana sing lemu siji. Iya. Sopo? Jenenge nek ora kleru miatun sapa men lho? Heeh. Wonge lemu nek mlaku egak-egok kaya mentok dobolen no. Oh iya. Iya, luar biasa, heeh. Njaluk foto iban bolak-balik. Njaluk foto aku sih lugasan rong macak dalang njaluk foto. Heeh. Bareng macak dalang aku kesusu munggah sambutan wis bar arep wayangan diawiti. Gamelane dindek gur perkara njaluk foto. Oh iya. Iya,